Kok reokan bareng iki. Ikan kok. Oh, iya. Apa ini? Reokan. Dhuwur. Tuh, ayo. Para sedulur, sana kadang ing Wiladeg mriki, saparipurnaning kenduri atur panuwun dhateng Gusti ingkang Maha Agung. Wonten ing adicara upacara bersih Kali Banteng mriki leresipun dinten Jumat Legi menika samangke monggo sami kembul bujana sareng-sareng kalajengaken mriksani bebering reog saking para putra saking laladan Wiladeg. Para sedherek, mriksani